وصل إلى حضرته وسلهم وفرعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. فرعون إذا وقع Far'un idha waqa'a fi tu'amin jamidin kasaminin fa'rotun mathala. Idha waqa'a nalikane tuniba fi tu'amin ing dalam panganan jamidin kang atos kasaminin kaedene gaji atau keju. Sing tuniba opo fa'rotun tikus masalan kelawan upamane. Famatas makan limati opo fa'roh. Famata semakan ni mati opo fa'ro. Ulkiat semaka dibuang opo fa'ro wamalan jamid atau to'am haulaha kang indanam sekelilingnya fa'ro. Mima nyatane saking perkara masa hukam gepok opo ma masa hakan gepok opo maha ing fa'ro fa'ro fa'kot halimu. Sing dibuang cuman hanya tikusnya lan panganan kang nempel di batang tikus ulangna jamit wal baki utai kang karine iku tohirun kang suci. Nah sekin jamit apa wal jamidu utai kang aran jamit waya jamit iku Allah di perkara ida huriko nalikane dicibuk. Ida huri kau nalikan dicibuk opo minhu lagi la ya rudu la ya tarodu la ya tarodu maka ora balik opo lagi ala kurbin ingatase ala kurbin ingatase mangsakan par ingatase mangsakan par tadi standare bakat cair lam juku curakan nyuruk iku cair mai bahasa mai lawan jamin. Nah bakal jamin dari bakal di konon orang nepluk ya jamin. Nah sekian lamuna ning wadai iku lamun dicibuk ora cepet ngumpul ya, ora cepet ngumpul ya pun arane jamin ora cepet ngumpul arane jamin. Nah banyu dicibuk bagi dicibuk ya sing tarine berat nempel man berat warane mai jamin lam dicibuka suwe orang-orang gage rapet lam ngapa dekong. Nah itu standar jamin. Nah ini termasuk lam mungkinnya kan kayak krim ini semak krim aja misalnya kayak mentega wis pugu mentega mabuk dicibuk ya masa balik mani. Nah krim nah lam cibuk ya suwe balik mani. Nah aku naranya jamin. Terus lam krim di konon ya masih nyeluruk kan. Nah, di konon di konon nyeluruk nah itu arane mai. Far'un idza tanajjasa. Nalikane kenang najis opo ma'ul bi'ri banyu sumur alkoli lukang kidik. Ore kenang najis mau bimura koti najin sebekin munajis lam yathur maka ora suci opo ma'ul bi'ri. Ora suci mau bin nazhi kelawan sebab dikuras. Bal yang bagi balik wajib. Balik wajib opo Allah yunzaha yenta orang dikuras opo ma'ul bi'ri liyak suro supaya akeh opo ma'ul banyu binaba'in kelam sebab sumberan au subba au sobima'in atau kelam sebab dikucurakan banyu atau mengucurakan banyu fihi ing dalam ma'ul bi'ri awil kasiru awil kasiru atawa ya wis agak beda masalah awil kasiru atawa banyu kang akeh mau ida tanah jasa ma'ul bikri alkolil. Nah sekin awil kasiru atawa ma'ul bikri alkasiru. Awil kasiru atau banyu sumur kang akeh oli najis mau ida bita huyurin kelam sebab berubah di kelawan najis lam yathur maka ora suci opo kasir illa bijawali kecuali kelawan hilangnya tahuyur. Jadi fa'in bakiat makalam masih fi'in dalam kasir opo najasatu najis
Apa najasan najis kasyarin kaya dene rambut kasyari fa'rotin kaya dene rambutnya tikus lam yata goyar walam yata goyar hare ora berubah apa kasir fato hurun maka iku kang suci fato hurun maka iku kang suci ta'ab garo kang angel apa istimalhu nganggo kasir jadi kene lamuna banyu sumur akeh terus kecemplungan batang kang ningkon iku batang akeh rambuté rambut luru ngamprak rambuté iku banyu sementara walam yata goyar ora berubah nah piwen hukumnya ya suci cuman walaupun suci tak ada rosi malu angel jokote jokote angel lamuna sumur ana rambuté ngamprak rambuté rambut batangé ngamprak. Pribadi hukumnya ada orang berubah suci, ada orang berubah suci. Cuman walaupun suci kan jokote ku angel, jadi anak tibai ya justru kun walaupun anak tibai gak angel, artinya angel jokoti, jokote dalam keadaan suci ki angel, pun angel. Sebab apa? Itulah yahlu karena orang sepi, pasti anak, orang sepi pasti anak. Minhu saking syakrifah rotin. Minhu saking sakrifah rotin sing ana podal wun timba opo dal wun timba jadi fal yunzah maka becik dikuras opo kasir kulluhu ya sekabene kasir dan priwen ya angel permasalahannya angel priwen angele lam ana banyu apa ning sumur ning jeroe ana bak apa rambuté batang tikus ngamprak lam ditimba nah ditimba mesti kena rambuté nah bakal kena berarti otomatis ning banyu setitik batang iki nah berarti bakal banyu setitik berarti ora suci bulane iya najis bulane angel bukan dan dihukumnya si suci tapi ketika dicipuk iki angel suci ye karena apa karena rambuté pasti kegawa layak lu minhu. Jadi fa'ini ktarofa makalah menyibuk sopo wong. Jadi fa'ini ktarofa makalah menyibuk sopo wong koblan nasi indam sedenge dikuras. Walam yatayakon hale orang yakin akan sopo man fima indalem perkara ktarofa hukang. Ktarofa hukang nyibuk sopo man hu ingma ora ora yakin syakron ing lambut. Lam yaduro maka ora bahaya opo iktirof. Jadi lam ora yakin kang kecil berapa ora keyakin. Rambuté kecipuk ya ora apa-apa. Wa indur nawi senjanyana sopoman hu ing syakrun. Amal karena ngelakuaken pitak dimil asli kelawan ngelanggungaken kang asal alat dohiri ingat sekang dohir. Waraya turunan ora suci opo mutana jisun perkara kang kenang najis. Binafi kalbin kelawan sepadan kirit illa bisat iho salatin kecuali kelawan pintu piro-piro basuan. Pada zawalin aini ing dalam sayu-sayu ilangnya gate najis walau bimar rotin kelan senjan kelawan piro-piro ambalan jadi famu ziruha maka utai basuan kang ilang kena ain famu ziruha maka utai basuan kang ilang kena ain iku marotun dihitung ambalan wahidatun kang siji jadi ikhdahuna utai salah siwijine sabu marotin iku biturobin kelawan debu iku biturobi tayamumin kelawan debu kang sah kanggo tayamum iku biturobi tayamumin kelawan debu kang sah kanggo tayamum mamzu jin kang dicampurakan bilma kelawan banyu contohnya biayak turo kelawan biayukan diro kelawan nyenta butakakan opo turo butakakan alma aning banyu hatta yadharo sehingga pertela opo asalu bakal bekase turo fihi inggar ma wayasirulan tumaka opo turo biwasi totihi kelawan sebab pelantaran ma tumeka ila jami aja il mahali maring sekabehane piro-piro juje tempat al mutanajis kang kang najis wayak gran cukup firroki di inggalem banyu kang meneng opo tahrikuhu ngobahaken opo tahrikuhu ngobahaken mahal sab'an kelawan ping pitu kola dawi sopo syekhuna yang haru pertera opo anna gaham setuhune sejalan iku marotun seambalan jadi se anadab setune seambalan iku mar apa sejalan iku marotun diitunge seambalan dalam akon siji loro telu jadi sejalan ya siji
dudu bolak balik. Wal auda lan jalan kang balike iku ukhro ambalan kang lian. Wa fil jari lan ing dalem banyu kang milih. Wa yakfi fil jari. Wa fil jari lan cukup ing dalem banyu kang milih apa mururu sab ijariyatin liwataken atawa liwate pitu piro-piro ilian. Wala tatriban ora ngleboni iku tetep fi ardin ing dalem tanah turobiatin kang basa lebu. Faraun law masalam ngemek sapa wong ngemek kalban ing asu dahila main ing dalem jerone banyu kasiring kang akeh. Ngemek kiri banyu ing jero banyu akeh ing kali seluluk. Priwen lam tanjus mangka ora dadi najis apa yaduhu tangane man. Ora najis apa yaduhu tangane man walau rafa'a lan lamun ngangkat. Walau rafa'a lam ngangkat apa kalbun iring ngangkat roh sahu ing dasa kalem min main saking banyu. Wa famuhu hale utawi cangkeme kalem iku mutarot tibun kang teles lam yuk lam kang ora diburu apa mumasatuhu ngemeke kalem lahu marima lam yan jusma ora najis apa makum kola dawu sapa Malik wa Dawud al-Tahiri al kalbu utai asu iku tahirun hukume suci. Wala yang jusuna orang najis sopol ma'u banyu al-kholilu kang didik dibuluhi sebab dilate kalem. Wa inna ma yajibu yang persini wajib opo goslun ina imbasu wadah dibuluhi sebab dilate kalem ta'budan karena ibadah. Wa yufalan diampura. Diampura opo andami nahri burhusin sepadane geti sepadane lamu. Mima nyatane hewan lanap sakang orang anak geti ku tetap lau tebema sajilatun kang mili tak bangun dokin contohnya kayak lamuk atau lembut. Wakomalin lan tuma la an jildihi ora saking kulite ora diampura saking kulite nahfi burhusin hari geti diampura tapi kulite ora. Wadamu nahfi dumalin lan geti sepadane wudun lan getie sepadane wudun kabus rotin kaya dene jerawat wajurhin lan luka tatu wan kaihihi lan saking nanai dumalin nanai wudun wasodidin lan nana wuke nana campur getie dumalin wa in kasuro senjan ake opo adamu geti fihi makan tetep indalam koeh lan sodid. Fihi makan tetap ing dalam nahfi burhus lan dumal. Wayufa andami nahfi burhusin wadami nahfi dumalin wa inkasuro senenjan ake. Jadi gampang sih. Baka geti iku masih ning sekitar mudun atawa luka walaupun ake diampura. Diampura. Tapi bakal wis-wisa ya ora. Iki wa ing kasuro senjan ake opo adamu geti ake mau fihima tetep ing dalam nahfi dhuhusin lan nahfi dumalin. Wa ini tasyaro lan ngamprak opo dam. Kali ngamprak mau biirkin kelan sebab ringet au fahusha atawa ala opo al awalu getikan awal tegese getie nahfi burhus bihasu tobako kelawan sekirane nangkebiku menyeluruh ngeratani opo awal ngeratani asauba impakean ala nukuli miturut piro-piro kaul kang dinukil al mutamad ikan mutamad ala kaul ita nukul bihoiri fihi tapi diampura mauka bihoiri fihi kelawan tanpa pegawiannya man artinya lamun nukin kamat sadewe lamuna lamuk ya metos dewe saking merbone anjlok rupanya metos dewe bihoiri fihi kelawan tanpa pegawiannya man. Jadi fa'in kasuro maka lamun ake opo gam oni ake mau bifili kelawan agwe man kos dan kelawan disengaja contohnya kaan kotala ayin temati ini sopoman mati nahwa guru husin ini sepadanya lamuk visobi kan tetap ingin dalam pakaian man
aw asoro atawa meres sokoman nahwa dumalin ing sepadane atawa melotot lah bahasa itu meres aw asoro atawa melotot sokoman nahwa dumalin ing sepadane wudun aw hamala atawa gawa sokoman sauban ing pakaian fi kang iku tetep ing dalem saub damu baro bisa utawi gede kira-kira lamuk masalah kelawan upamane wa sholalan sholat sokoman fihi ing dalem saub aw firasi atawa lemeke lemeke man wa sholla lan sholat sokoman arehi ingat saub aw firasi atawa ingatase aw firasi atawa ingatase lemeke man wa sholan sholat sokoman arehi ingat se firos aw zada atawa nambi sokoman ala malbusi ingatase perkara kang digawa man lali hordin ora karena tujuan lali hordin ora karena tujuan kata jamulin kaya dene kanggo pepaes atau kayak bagus jadi fala yufa maka ora diampura illa anil qalili kecuali opo kang sekitik alal asofi mitur kol kang sofer jadi akhir kang semacam konon ya ora diampura kecuali sekitik kama kayak keterangan fitah kiki kang kelip indal kitab atah kik wal majmu wa in niktado senejan nuduaken opo kalamu rodo atau wa in niktado senejan netepaken opo kalamu rodo dawe kitab arodo netepaken al afwa ingge nyampura an kasiri damina fidumali saking akehe getie sepadane wudun wa in usiro senejan dipencet atau diplotot opo damu atau nahu dumal wa tamadulan berpegangan ing kalamu rodo sopo ibnu naqib wal azro'i lan imam azro'i wa mahalul afi utawi panggonan diampurane dam damu nahi burhus gunain dalam kene bab gunain dalam kene bab damu nahi burhus wa fimalan ilam bab ya tikan bab teka opo ma iku bin nisbati kelawan dibahasakan li sholati maring sholat jadi kamu kong diampuraku lamun kanggo sholat la linahi ma'in ora sepadane banyu jadi bahkanin banyu ya tetap najis lali nahi main senja ora karena sepadane banyu kolilin kang idik jadi fayan jusu maka najis opo maun kolin di klan sebab dam wa ikola senjat idik opo dam wala asarolan ora nana bekas yang tetep dimula kotil badani maring nempel tinemu badan lahu mat atau dimula kotil badani karena ibu tetap limula kotil badan di kedua nempel badan atau tinemu badan lahu maring dam wa apa apa watiban watiban apa rotiban limual kotil badani maring tinemune badan atau nempele badan lahu maring maring dam nah tingkai rokban hale hale teles badani mau teles hari je ora teles ya ora apa-apa sebenarnya tapi bakat teles ini kan berarti nimbanyu bahan nimbanyu ora mafu rokban hale teles walayu kalla fulan ora kena dipaksa sopoman walayu kalla fulan ora kena dipaksa sopoman bi tansi anak bayi bilang kata walai kalafulan ora dipaksa opotan nafusu opotan syiful badani opotan syiful badani nyerbeti nyerbeti badan walai kalafulan ora dipaksa opotan syiful badani bersiakan atau nyerbeti badan dia usri karena angletan fish waan kolili nafidami huirihi wa'an kolili nahfi dami huiri hilan diampura saking idike getie sepa liane man getie wong sejen kang setitik ya diampura kali getie wong sejen ay ajnabiyin tegese wong lian huero muholadhin kang sejane najis muholadho bihilafi kasirihi beda kelawan akehe nahwi damin wa min hulan iku setengah saking ajrabi kama kola al agro'i damun utai geti infasola kang wis pisa sopoman min badani saking badani man jadi gede sih gede deber tapi wis terpisah si badan
Tuma asobahu nuning nani opo damhu iman. Ditaruni nganu, ditaruni wadah, terus tumplek ngenani awak. Guaran wis bisa. Tuma asobahu nuning nani opo dam iman. Wa an qalili nafi dami haidin. Lan diampura saking kidike sepadane getih haid. Waru afin lan mimisen, getih mimisen. Kama kaya keterangan fil majmui indar kitab al majmui. Wai kosulan dipadakan bima kelawan damu haidin waru afin opo damu sairil manafidi getie sekarine piro-piro bolongan kang nembus, bolongan kang nembus kang terus illa al khorija kecuali getih kang metu min ma'dani najasati saking panggonan najis, min ma'dani najasati saking panggonan najis. Kama halil go itiga dene tempat ngising wal marji utai gon balike fil kilati dalam kidike geti wal kasro kilan ake geti iku al urfu adat pengadatan. Jadi ake sedikitnya yang menurut adat. Nah, cuman adat kan berarti beda-beda. Nah, tapi ya menurut sebagian kaul le ulama wakila singaran ake ku lebih sing uang logam. Ana maning lebih sing sejempol kuku. Ana maning luwi stampel. Macam-macam ulama istilah. Tapi yang jelas iki permasalahane mau kaning huruf adat. Fi kasrati. Dadi wama uti perkara syaka kang ragu sopong fi kasrati dalam akehe dam. Fi kasrati dalam akehe dam ikulahu iku tetep kedue. Ikulahu iku tetep kedue ma hukmul qalili utawi hukume kang setitik. Jadi lamun ngatur iki atata setitik kono ya. Ragu ya wis dihukumi setitik. Walau tafarroko lan lamun pisah-pisah opo an-najsu najis mencar-mencar. Oleh fi mahalin ing dalam piro-piro panggonan, mencar-mencar ing tempatnya ning tempat pirang-pirang tempat. Jadi lamun dikumpulaken kan paling mung semene ngono. Tapi lamun anu kan dikumpulaken kake, cuman secuil tapi mencar. Oke. Fi mahalin ing dalam piro-piro panggonan. Walau jumia lan lamun dikumpulaken opo dam opo najis. Lau jumia lan dikumpulaken opo najis tasuro maka ake opo najis. Kana makalah anak ikulau kedua najis opo hukmul kolili hukume. Opo hukmul kolili hukume ketikan setitik atau najiskan setitik. Indal imami mungguwe imam al-haromen. Wal kasiru lan dihukumi akeh indal mutawali mungguwe imam al-mutawali. Wal ghozali lan imam al-ghozali. Wal ghoiri himalan yane mutawali lan ghozali warojahahu lan ngonjuakan ingkasir. Sopo badum sebagian ulama. Wayufalan diampura opo andami nahfi fasdin saking sepadane ketia sepadane canduk. Wa hajmin lan canduk bungkem bima halihima indaram panggonane korfat fasdin lan hajmin wa ingka turosin jan ake opo nahudam watasi ulan sa opo sholat sol opo sholatuman sholate wong udmia kanggetin sopoman opo lisatuhu udmia kanggetin opo lisatuhu husineman kobra oli sholat mau kobra wasril fami indam sedurunge basu cangkem indam sedurunge basu cangkem idlam idalam yak kali nalikane orang ngeleg sopoman orang ngeleg ri kohu ing iduneman fiha indam sedurunge sholat li ana damal lisati karena setune getie gusi iku makfuun kang diampura opo anu damu lisa binis bati kelawan dibasakan ilari kimaring idung walau ro'afa lan lamun mimisen sopoman oleh mimisen mau kobla sholati ing dalam sedurunge sholat waga malan terus opo ro'af terus menerus metu fa'in roja maka lamun ngarep-ngarep sopoman ngarep-ngarep in kito ahu ing mampete ri'af atau ro'af wal waktu hale utai waktu sholat iku mutasi unta masih jembar priwen inta dorohu maka nunggu sopoman hu ing kito wa ila lamun ora mutasiun ya tahfadu maka ngraksa sopoman hu ing ri'af maka ngraksa sopoman hu ing ri'af artinya ngraksaki lamuna masih waktune masih jembar ya wis dienteni bedingi kongkon mampet ini nah
namun waktu ini sempit, namun ngenteni kaya keburu tok waktu ne, ya wis kudu dijaga, ketimi misene, jaga priwen ya jaga ya disumpel kira-kira aja sampai ngucur ngamprak akhirnya, kalau masih dijaga lagi aja sampai tekan ngamprak, hari jaman ini konon lebay ya ora apa-apa. Ini contohnya kasar isi kayak gini wong beser, ya wong metu ketihen, ya ada adu ketihen, jadi istihado. Istihado ya wajib sholat, nggak priwen jadi sumpel, aja sampai ngamprat lagi sumpayong daratan lebih rendah. Hilafan halinulaya liman maring ulama zama kang nyana sokoman nyana inti dorohu ing nunggu ing kita. Wa in khoroja senjel metu opal waktu ni sholat. Kama kaya dina masalah tu akhoru kang diakhirakan opo waktu sholat. Ligos li sobi karena basu pakaian man al mutanajisikan kena najis. Wa in khoroja senjel metu opo waktu sholat. Wa yufarrokulan dibedakan opo sopoman bikudrotin hadha kelawan bikudroti hadha kelawan bisae iki najis kangin pakaian ala izalatin naji ingatase ngilakan najis min asli saking asare najis. Jadi falamin zimat cuma kawajib ing fala zimat cuma kawajib para zimat cuma kawajib opo ijala hu ingman bihilafi beda kelawan masalah riaf fi masalah tina ing dalam masalah kita riaf wan kolili tini mahali mururin lan diampura saking kidike endute tempat liwat wa an qalili tini mahali mururin lan diampura saking kidike ndute tempat liwat mutayaqonin kang diyakinaken apa najasatuhu najise tini walau bimughalladhin senjen kelawan najis mughallado lil masyaqati karena masyakat malam tapo selagi ini ora masih opo ain wa zate najasa biasane jagat becet nah, terus nikoniku biasanya sering ake tayayam kerang udang kan yakin kini yang lemah nikoniku campur najis iku makfu diampura asal aja katon tembleke malam cek katon tembleke terus dia terpilah jadi makfu jadi warga yang beli maka makfu. Jadi lamun orang katon najis tapi yakin gini sebab apa? Ya sebab nikone memang mau nyak tembelet. Nyak tembelet terus kena udang. Nah, itu lemae blebet. Nah, terus liwat mun masjid. Liwat mono. Mutayaqonin najasa walau bimughalladhin lima syaqatin. Malam tabqa selagi ni orang masih opo ain wa zate najasa. Mutamayyizatun kang bercampur atau kang beda. Mutamayyizatun kang beda, akhirnya bedaku zatnya masih katon negla. Wayah talifulan beda-beda. Opo zalika mukon-kon al-afu bil waktu kelawan sebab waktu. Akhirnya beda-bedaku tergantung waktu. Nah, lamun iku waktu ngecuplak ini waktu ketiga ya orang diampura nah, kan diampura aku yang waktu rendeng sebab apa angin jagai rendengan angin dan kan hari waktu ketiga mah ya bisa minggir bisa ngali atau bisa bulan ini wayah tali fulan beda-beda opal afu diampura ya najis bil waktu sebab waktu dari wa mahalu utai panggonane dari kan afu minasobi iku minasobi saking pakaian wal badan ilang badan wa idza ta'ayyan lan nalika nyata opo ainu najasati zate najis oleh nyata mau fitoriki ing dalam dalan walau mawati'a senjat iku piro-piro nggo ngedak walau mawati'a kalbin senjat iku piro-piro tempat gede kehirik, ya kirik
ngetek ning lemak kan naik lah. Piwen ba amkon fala yufa maka ora diampura opo anha ainun najasa. Dak tapi dak date. Dake najise pake sejen. Wa in amat senjan ngeratani wa in amat senjan ngeratani opo ain ngeratani atoriko ing dalan alal auja miturut kaul kami tetepi wajah. Wa aftalan ewe fatwa sopo syekuna fitori ing dalan masale dalan latina orang anak lumpure ikut dia kelawan torik bal fiha balik iku ing dalam torik qad darul adami utawi regede atau regede manusia warasul kalbilan lantaine asu wabaha imilan piro-piro kebo sapi wakot asobah halnya teman-teman ngenani wakot asobah halnya teman-teman ngenani haikabe opo almatoru udan bil afi kelawan diampura ingga masyakotil ihtirozi nalikane angele jaga wa afta syekhuna oliye fatwa'u bil mafbil afi fatwa syekhuna bil afi kelawan diampura ingga masyakotil ihtirozi nalika angele ngerasa koedatun muhimmatun utawiki iku anak koedah kan penting wahyaute koedah iku annama setune perkara asluhu kang uti asale ma iku ato haro suci wa gola balang maksa ala dhoni ingan nasi penyana opo tanah jusuhu najis ma di gola batin najas hati karena ngalah hakne piro-piro najis fi misli ing dalam padhani ma riwen hukume fi iku tetep ing dalam hukume ma kaulani utari kauloro ma'rufani kang masyuk kauloni bikau layil asli kelawan kaulorone asal wa zohiri langkang zohiri abil gholibi atau kang umum arjahu huma utawi luih onjo-onjone kaulani iku anawi setune ma iku tohirun kang suci amalan karena ngelakuakan bil asli kelawan kang asal alutayakoni kang diyakinakan sebabeli anu karena setune asal iku adbatu luih ngumumi minal gholibi tenimakang gholib al-muhtalafi kang di sulayani bil ahwali kelawan piro-piro tingkah bil ahwali kelawan piro-piro tingkah yang manusia wal azmani lan piro-piro zaman waktu wadhali kau itu mengkonkon ma'asruhu atau haro iku kasya bin kaedene piro-piro pakaian terus kasya bi khumarin kasiyabi wadhali kau temu konon iku kasiyabi khumarin kaya dene pakaiane tukang gawe arak pelambiane kambia wong gawe arak mereskan mesti nyipra ya mesti nyipra priwen mau ka koedae ma asbu atau haro pakaiane wong mau ka asale suci ya wis suci kaya dene wong jahit pakaian kok wah tumpuk dicampur wah naroe beli paduan bae campur kadang-kadang kena tai cecek kena tai tikus terus dijahit jadi pakaian dibasuh diminta beli kan ya langsung dia dinggo kanggo sholat nah priwen ya ma asbu atau haro asbu atau haro ini termasuk pakaiane wong kang gawe arak. Waha idin lan wong kang hen. Wasib yani lan piro-piro bocah. Bocah ya orang diberui. Yang berhubung najis ta. Atawa suci ta. Bocah kan dolanannya ini najis apa kan. Ya akur baik. Wa awani mutadinina. Lang piro-piro wadai wong kafir bin najasati kelawan piro-piro najis ya wong kafir kan orang mikiri najis, orang mikiri suci walaupun identiknya kalau pekerjaan najis misalnya
wa warokin lan godong ya gributan akeh opo opo natruhu opo natruhu rontoge warok ala najsin ing atase najis wa bi'abi sobiin lan ilre bocah cilik wa juzin lan wa juhin lan gula watu istaharo kang dikenal opo amaluhu digawene juh bisa mil hinjiri kelawan gajie adabi misalnya gula watu iki ning siji daerah digawene sing gula apa sing gajie babi misalnya. Nah kayak isu bengen mecin digawene sing kodok berarti sing barang najis. Wajib nin lan keju syamiin kan bahasa sam istaro kan dikenal opo amaluhu digawene jubnin syamiin bi anfi khatil hinjiri kelawan piro-piro khususnya babi kulku berarti ya dimungkinkan kena najis ya. Wakot jauh hari teman-teman teka hu ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam opo jubnatun keju opo jubnatuman wakot jauh opo jubnatuman kejuwe wong gaji wong ing daun kan ing daun sandinge samiyin fa'akala makum mimangan sopo kanjeng Nabi minha saking jubna walam yas'al hale orang nakoni sopo kanjeng Nabi andalika saking mungkong-kong amalihi Jadi keju Ahli Syam iku dikenal digawene sing ususe babi. Wis dikenal kan. Wis dikenal ususe Kanjeng Nabi. Apa ususe babi itu. Terus Kanjeng Nabi dikirimi. Terus Kanjeng Nabi lang dipangan. Ora takon. Iki asal digawe priben ora. Langsung dipangan yang baru di Kanjeng Nabi yang unku wis dikenal mongkon baru. Kanjeng Nabi kan tuntunan yang mengkongku hukumnya ora papa. Ya mau kan dikembalikan koedakan al aslu ma asluat toharo. Jadi keju asalnya suci ya suci. Fa walam ya asal andalika zakaruhu nutur hu ing ma fi asli atoharo sopo sehuna fisah al-minhaj ing dalam syarah kitab al-minhaj wa yufala di ampura opo an mahali istijmarihi di ampura opo an nah on mahali istijmari tempat pepere wong wa an wanimi dubabin lan saking taine laler di ampura saking taine laler tempat peperku dari wong guyu wong ising ngombe peper ilang beli kan najiseku kan masih bekasnya ya. Nah itu arane mahal istijmar sihit mau tak mahal istijmar diampura dubabin wabaulin lan uyue warosihu fasa lan uyue taine coro uyu taine coro fil makani ing dalam panggonan sholat ya termasuk sing dikenal ku cecek hari coro apa kan jarang cecek semuanya wis ning diri gak kaya tai cecek ana ya ini masjid apa mari sing tempatnya padang wa kadalan iku ya iki al makan asabu te pakaian wal badan lan badan wa in kasurun senjan akeh wa in kasrul senjan ate opo kabeh mauka apa wanin gaul ros liwis ril ikhtirozi karena angeleng raksa dijaga pengumuman cecek dilarang perak di sini pun atau dilarang di sini kene ya, angel liwis ril ikhtirozi karena angeleng raksa anha saking kabeh wa ifalan di ampura opo amma perkara jafa kanggaring opo ma min darki sa iri tuyuri saking tembleke sekabiane piro-piro manuk fil makani ing dalam tempat sholat di ampura soten ida amat nalikane ngeratani opo balwa
cobaan bi kelawan berat kisah iri tuyul. Wakau dia tu kalamil majmu utain putusane dawe kitab al majmu mutus iku al afu diampura anhu saking dar kisah iri tuyul fisobi indal pakaian wal badan ilan badan aydun halimali walayu falan ora diampura opo an ba'dil fa'ri saking taye tikus walau ya bisan senjat iku garing al aujah mitur tolkan netepi wajah lakin afta soko syekhuna tetapi nefatwa soko syekhuna ibnu ziyad kabandil mutakhirin kaya sebagian ulama mutakhirin oleh fatwa maubil afi kelawan diampura opo anhu ba'ri fa'roh ida amas narikane ngeratani opal balwa cobaan di kelawan kelawan ba'ri fa'roh ka umumiha kaya umume ngeratanane nafil balwa fi dharki tuyuri indaram taine piro-piro manuk warata sihulana urasa opo sholatuman sholati wong hamala kang gendong sepoman mustajmiron ing wong kang peper hayawanan atau hayawan dimanfaatkan itu tetap ing dalam sidite hayawan najis utenajis mudakan atau hewan kang disembelih husila kang dibasuh opo matbahu tempat sembelihane mudakan jadi hewan disembelih nah terus hurung tak disembelih kan ketia dibasuh luarane husila matbahu tapi duna jofi durung jeruane mudakan jeruane si durung di tetel maitan atau imayit maitan atau batang tohirun kang suci atau mayit tohirun kang suci ka adamin kaya dene adami wasamakinan iwak lam yuksal kang dum dibasu opo batin hujrone opo batin hujrone mayit au bidotan atau indok magarotan kang bukan indok bukan pamdi bukan tuh jadi yang bermakan orang atas kan fi batinnya kang ikut tetap indal jerone bido damun utai getih damun utai geti wala sholatu qobidin torfin wala sholatu qobidin torfin ora sah sholate wong kang nyekel pucuke perkara mutasilin kang nyambung binajisin kelawan najis atau mutasilin kang nempel binajisin kelawan najis wa ilam yataharok senjan ora berubah opo torof biharkati kelawan sebab obae musolli Farun, lau ala meningali sokoman, ningali man imbong yuri duka ngarepakan sokoman, ngarepakan sholatan ingin sholat. Wabisawi dihilang itu tetap ing dalam sholat, ing dalam pakaian man, man yuri du, najisun utai najis, wai rumah fuin kang ora diampura opo nahu najis. Lazimahu maka wajib imbong, opo ilamuhu ngaburui, opo ilamuhu meruakan man yuri du, opo ilamuhu meruakan man yuri du. Yang di mana taye anda tembleke ya wajib di alokaken ya pokok ilang ngalokaken wa kadal kai kila simahu yal jamu wajib opo taklim man murki wong roh ahu kang ningali sopo wong hu iman yuhilu kang cacat sopo man diwajibi ibadatin kelawan wajib ibadah fi ro'in fi ro'yi mukholadihi ing dalam pendapatnya wong kang diikuti man ing dalam pendapatnya wong kang diikuti man tadi makin teh kibana penyempurna yajib wajib opal istinjau mingguli horijin saking sampai saman perkara kang metungula wisin kang otori bima inori sesuci mau bima in kelawan banyu wayak filan cukup fihi ing dalam istinja opo gola batu goni jawalin najasati ngelindih ilange ngelindih atawa ngelindiku gola baku menangakan penyanane ilangin najasa wala yusanulan ora disurakan hina idin nalika niki gola badudon opo syamu yadihi ngambung tangan iman wayang bagilan wajib opal istirho ungen doakan dubur li alayabko supaya ora masih opo asaruha bekasnya najasa fita do'i fi sarojil ma'adati ing dalam piro-piro lempit-lempitane gon kumpule kolongane dubur sarojki gon kumpul majma'u dari dubur
Inti hal kewaran itu, hal kuku kolongan, kolonganku kayak kedingan kita ar ngolong ayam, karo tali kan, dari kolong, nah, indubur, ini arah kolongan, kita kan keriput-keriput ini, nah, ini arahnya majma, ya, ini arahnya halko tempat kumpul yang kini arah mau kan, apa saroj kan, saroj makan, jadi ini pria yang kudu dikenduakan. Sebab dalam orang dikenduakan, lamun kenceng konon ku ya, kenceng konon ku keriput-keriput orang terbasuh. Kang anak najis ya, hari najis itu kan mesti nyelapin keriput. Ya, ini selap-selapan ki. Nah, kulani pribadi kudu dikenduakan. Nah, kun ga ikut termasuk ketika habis junub. Ya, ketika habis junub, iki kudu dikenduakan kayak wong cewok. Sebab dalam orang dikenduakan, gini orang terbasuh, sebab gini mandi bagian luar. Dari ini, bagian luarku termasuk bagian luariku, maukah kubul ya, dubur iku ketika metu najis megar. Nah, ketika najis metu kan megar. Nah, megar pun berarti kan katon bagian kinki ya. Katon dan kinki zahir, tapi bakal wis metu wis entok metu ya sing metu ribut maning. Nah, ketika ngribut mengkenen bali bisa mancing. Ya, habis dulu bisa habis gede baik head atau apa sepadane. Kemudian priwen ya kudu dikobeli kayak wong cewek. Nah, dikobeli kan kandungan megar mani. Baru kena. Nah, ketika apa mani habis ngadeg. Ya, ngadeg bae tanpa ana mendeke kayak wong cewek keka. Wis masa kena hati. Ya, dan priwen ya koyo ora sah. Masih ora sah ki durung suci. Durung suci ki pelik masalah pelik ini. Kang kabeh wong neraka itu orang mesti diterangaken. Orang mesti berangkat sebab masalah-masalah pelik. Masalah yang kedua ni kelawan ketelitiannya wongkang nerangaken ni. Au bisalasi masa hatin. Au bisalasi masa hatin atau kelawan telu piro-piro usapan. Hari mau kan berarti dibasu karo banyu. Nah, kin kelawan pepet bisa lah satu masahat yang kelam telu piro-piro usapan tak umum kang ratani opo salah suma sahat ngeratani al mahala ing panggonan najis figu lima rutin ing dalam saban-saban ambalan maatayakuni maatangkiatin sertane bersiaken bijamidin kelawan perkara kang atos koli ing kang bisa ngilangaken wa inda bulan disunaken didakhil khola kedua wong kang manjing WC opo ayaka opo ayu kon dimayen dan dinginaken sapa dahil nganjingaken yasarohu dan dinginaken yen tan dinginaken sapa dahil yasarohu ing sikil kibene dahil wa yamina ulang ing sikil tengene dahil lin sirofi karena metu sing wese di aksil masjid di kelawan sebagai masjid wa yunahya lan yen tan ilangaken wa yunahya lan yen tan ilangaken sapa dahil ma ing perkara arih kan tetep ingate dahil ala ikan iku tetap ingat asma mu'azzamun uti perkara kang diagungaken. Jadi perkara kang diagungaken ketika manjing WC kudu dibuang dicopot nyata ni mu'azzam min Qur'an saking Qur'an wasmu nabiin lan arane nabi au malakin atau arane malaikat walau mustarikan senjen bukan gembulan aran malaikat kang dinggo kanggo aran sejene kaya ini arane wong dari tulisan iki arane kita. Ya, misalnya karena kita arani Uzer, diadi-adi diarani dewek Uzer. Nah, termasuk Uzer kan arane atau Aziz, ya, malaikat. Ya, dicopot. Wa Ahmad dalan aran Ahmad, wa Ahmad dalan aran Ahmad. In kosoda lam konsoten, in kusida lam diseja bihi kelawan mustarik di sisi diseja opo mu agamun kan diagungaken. Bangga aran-aran maka kan diagungaken ya aran-aran malaikat. Wayas kutulan meneng sopoman. Wayas kutulan meneng sopoman dikena ngomong halah huruji khorijin ing dalam nalika metune perkara kang metu. Walau huero zikrin senjan iku ora zikiran fi huiri halil huruji ing dalam liane tingkah atau nalikane metu an zikrin saking zikiran. Wa yub ida lan sunah yang tangadui sopoman wa statiro lan yang tanutupi sopoman atau gaya aling-aling sopoman wa alayak dia lan yang ta ora
nekani sopo man hajat awing hajat man fi ma'i dan banyu mubah ingkang diwenangaken roki ingkang meneng malam yus tabkhor selagine ora nyegara malam yus tabkhir selagine ora nyegara opo ma'un ora nyegara ora akeh opo ma'un wa mutahadifin lan panggonan omong-omongan wa mutahadisin lan panggonan omong-omongan ghairi mamlukin kang ora dimiliki li ahadin kedue wong suwiji wa tariqin lan dalan wakila lan diharam diucapaken opo yahrumu haram opo atahu tulisin fiha ing dalam tariqin wa tahta musmirin lan ing dalam sesore bibitan kang ana woe ing dalam sesore bibitan kang ana woe bimilkihi ing dalam miliki man au mamluki atawa kang dimiliki wong lian au mamlukin atawa dimiliki wong lian ulima kang wis diwuwi opo rido malikihi ridone wong kang miliki mamlukmu wa ila lam ora ulima ridohu ya haruma maka haram opo apa muka haruma maka haram wala yastakbiru lan ora kena madhep sapa man ainal kiblati ing zate kiblat wala yastabiru lan wala yastabiru lan ora kena mungguri sapa man ha ing ainul kiblat wa yahrumani lan haram opo istiqbalan istibar fi ghairil muadda ing dalam liyane liyane tempat kang disediakan kanggo ngising atau nguyu ing dalam tempat kang ora disediakan kanggo kanggo ngising atau nguyu wa haisu la satiro lan indam sekiranya orang anak aling-aling itu tetap jadi falawih falawih stakbala hama kelamun madep sepuman ha'in kiblat bisa dirihi oleh madep mau bisa diri kelawan dademan wa hawala lang ngengo akan sepuman ngengo akan farjahu in farjiniman anha saking kiblat summa bala nuli nguyu sepuman lam yaduro maka ora bahaya opo opo hawala atau istakbala wa hawala bihilafi aksi beda kelawan sebalike istakbala jadi udah ada si madhep kiblat tapi kacunge madhep ngidul wala yastaku wala yastakulan ora kena siwatan siwakan sepuman walaya zakulan ora kena idu sepuman fi baulihi ing dalem idwe fi baulihi ing dalem uyeman dibauli indar uyeman wa ayakula lan nyentang ucap sopuman inda duhulihi nalikane manjing iman ucap Allahumma inni a'udhu bika minar khubusi wal khubais wal khuruji wal khuruji lan saking metu ucap gufrona kalhamdu lillahi ladhi adhaba anil adha wa afani wa badal istinjai lan sunah indar saya istinja sing sunah kan ucap Allahumma tohir kolbi ing Allahumma tohir kolbi minan nifat wa hasin farji minal fawahish qala dawsuf al-baghawi imam al-baghawi dawe law syaka bandal istinjai law syaka lamun ragu sapa wong bandal istinjai dalam sawise pragan istinja ragu hal gosala apakah basu sapa man zakaro ing dakreman riwen nah moga dakare kebasu durung kan lantal jangu maka ora wajib iman opo i'adatuhu baleni baleni goslin wa salisuha utai kaping tulune syarat sholat utai kaping tulune syurut di sholat iku satru rojulin nutupane wong lanang walau sobian senjan iku bocah wa amatin lan wadun amat walau mukatabatan senjan iku amat mukatab wa umma waladin lan umi walan nutupi ma ing perkara baina surotin ma ing anggota baina surotin yang ingin dalam antara yang mudil warut batin lahuma kedua rojulan amat walau kholian senjan iku kang sepi fidul matin ing dalam pepertengah lil khabari sahih karena ana hadis kan sahih rupane hadis layak baru bau salata haidin layak baru orang terima sapa Allah Gusti Allah salata haidin ing salate wong kang balig salata haidin ing salate wong kang balig ai balihin tegese kang balig illa bihimarin kecuali kelawan nutupi ora illa bihimarin kecuali kelawan nutupi ora wajib bulan wajib apa satru juz nutupi bagian minggu masakin mabaina suro warubah liyata hakoko supaya jadi liyata hakoko supaya jadi nyata opo satru dihiklan sebab satru juz'in opo satru orati nutupi orat mimba bima layatimul wajib ila bihi
mau gak wajib dilebihi kan. Wasat ruhurotin lan nutupane wong wadon merdeka walau sohirutan senjan iku cilik huayro wajin kang seliane rai wakafaini lan epek-epek loro zuharo kang nampak zohrohuma ya jabane kafain wabatna humalan jerone kafain ilal kuaini tumukamaring pergelangan tangan ore nutupi bima kelawan perkara layu sofu kang ora bisa disipati opo mak apa ne launan warnane aya launal basyara kita gese warnane kulit fi majlis tahatub ing dalam tempat omong-omongan kada kaya iki sitrin do batau melanggeri ing satrin sop bidalika kelawan mengkonon-mengkonon malayu sopu sopo Ahmad Imam Ahmad Ibnu Musa Ibnu Ujel wayak bilang cukup opuma perkara yuhki kang nyeritakaken utang wayak filan nyukupi opoma perkara atau tutup yuhki kang nyeritakaken opoma nyeritakaken lihajmil a'do imaring bentuke anggota badan artinya nyeritakakenku bisa geleng ning lekat-lekat badan jadi bisa diceritakan ulang mereka gampangnya pakaian kan apa ya sempit apa arane pakaian kan sempit kan ngetrit ya lu pakaiannya straight dari priven ya lamun bentuk badan mengkonon ya mengkonon bentuk badan mengkonon ya mengkonon di waran yuki bisa diceritakan yang bentuk badan pakaian yang sekrit tapi orang bisa katon berupa kulite itu yang fi cukup orang papa lakinahu tetapi ini mayuki di hajmil abdo iku khilaful ola guna yang keutamaan yang mendadang misalnya aku bareng sing ngambil aku wadon wajib dan wajib apa satu tutup minal a'la nutupe mau minal ala saking bagian dhuwur wal jawani bi lan piro-piro lan kiwe tengen wal jawani bi lan kiwe tengen sekeliling minal ala saking dhuwuran wal jawani bi lan keliling la minal aspali ora saking bagian sor in qadaro lamun bisa sapa man ai kullun tegese saben-saben suwiji minar rajuli saking wong lanang wal qurati lan wadum merdeka wal amati lan amat bisa alaihi ingatase satun aisyitri tegese ingatase tutup amal ajisu anapun uti wong kang apes ama sing perkara yasturukang nutupi sopo ajis nutupi ala aurata ing orat jadi fayusoli maka sholat sopo ajis wujuban kelawan wajib arian halimuda bila yang adatin kelawan tanpa ambaleni sholate bila yang adatin kelawan tanpa ambaleni sholate walau ma'awujudi satirin senjan serta anane tutup mutanajisin kang najis ta'adzarokan angil opo wasluhu mbasuh mutanajis laman ora sah sholatnya wong amkanahu kan bisa ken iman opo tadhiruhu nyuceni mutanajis wa in horja senjan metu opal waktu ni sholat lau walau kodaro lan lamun bisa sopuman ala satiri bandil orati ingatase nutupi sebagiane orat lazimahu maka wajib lazimahu maka wajib ing man opa satru nutupi bima kelawan tutup ujida akan ditemu opo ma wakot damalan dinginakan sopo man dinginakan siwa ataini ing ala lorone walau mau kata sejam lah sejam lamun salah walau kau garo lan lamun bisa wain khoroja al waktu terus wis tutup nah sekin lamna ke genti kalamani walau kodaro lanamu mampu sepuman oleh mampu mau ala satiri badil orati ingatasi nutupi sebagian orat jadi cuman anae celana pendek baik celana pukung bahasa itu priwen
ya lazimahu maka wajib iman apa satru nutupi bima kelawan anggo apa satir wujidakan gitu mau poma ya harus bro ditutupi seanane tapi wakodamalan dinginakan sopeman suata ini ing ala lorone atau ing kubul dubure man ing kubul dubure man di lamuna bisa nutupi kubul dubur kaya kubul dubur dingin aja-aja nutupi weteng dingin pane kubul dubur dingin jadi fal kubula maka dinginakan Falkubula makan dinginakan ingkubul. Falkubula makan nuling dinginakan ingkubul. Fadguburok makan nuling dinginakan ingkubul. Walayusolilan orang kena sholat sokuman alian hari wong kang duga ma'awujudi haririn serta anane sutra bala bisan balik hari wong kang nganggo lahu maring harir. Wali li anau karena satunya harir iku yubahu diwenangakan opo harilin hajari kedua wong kang butuh. Wayal jamulan wajib opo atat yinu ngupai lumpur. Opo atat yinu ngupai lumpur lau adima lam orang nana opo sawu pakaian au nahu atau sepane sawu. Waya jujuran kenal lil muktasi kedewong kang lil muktasi kedewong kang nganggo sandangan. Lil muktasi kedewong kang nganggo pakaian opo al iktida'u ngawiti. Lakali ya. Iktida'u arin. Waya jujuran kena limuktasin kode wong kang nganggo pakaian sholate wong kanggo pakaian sing kena opo iktida'u manut makmum diarin kelan wong kang buga misale wong sing nganggo pakaian iki wonge goblok ora ngerti apa-apa kan. Nah sementara ana maning wonge pinter ngerti ni masalah sholat terus ora duwe pakaian buga priwen hari sing kon makmum apa sing jadi imam mung komprom ya yang orang ngerti ya ngerjabek nah jadi priwen ya kena sing jadi imam wong kang muda sapa arin wong kang muda apa tidak makmum di arin kelan wong kang muda tapi waresa lan ora kena iku lil ari kebe wong kang muda apa wasbu sobi gasah pakaian gasah pakaian wa isana misunakan lil musoli kebe wong kang sholat apa ayal bisa yang tengah gue sopa musoli nganggo asana siabi ingwih bagus-bagusnya pakaiannya musoli wa yuri wayar tadi lang nganggo selendang nganggo sorban nganggo selendang soko musoli waya ta'amamu lang nganggo sorban soko musoli waya ta'kom masu lang nganggo gamis soko musoli waya ta'toy lasu lang nganggo kopiah soko musoli walau kana senjan anak walau kana lan lamun anak walau kana lan lamun anak iku ing daun dan sandinge musoli apa saubani pakaian loro fakot halimum la bisa maka nganggo sapa musoli ahadahuma ing salah sijine saubani wartada lan nganggo selendang sapa musoli bil akhiri kelawan pakaian kang liyane ing kana lamun anak iku sama dengan kana-kana panggonan opo satrotun opo sitrotun penutup wa ila lam ora sama satrotun ya ja'alahu makan dadekakan sapa musoli hu ing ahaduma de dadekakan musolan ing nggon salat kama kaya keterangan aftakan hewe fatwa bi kelawan mas sopo syekhuna farbu ya diwajib opo hada satu ikilah tutup khorija sholati indam sejaman sholat ayyun halimali walau bisa bi nadsin senjan walau bisa bi senjan kelawan nanggu pakaian nadsin kang nadis au haririn atau sutra lam yajid kam orang menangi sopo man huay rohu indiane harir hatta fil khorwati sehingga indalam persepen lakinal wajibu tetapi utai kang wajib fiha indalam korwa opo satrusu atayir rojuli nutupi kubul dubure wong lanang wa malang perkana baina suroti ing dalam antara yang budal warubati huiri lan dengkule liane rojul waya jujuran kena opo kasfuha buka orak fil khorwati ing dalam persepen walau minal masjidi senenjan
walau minal masjid, walau minal masjid senjat indal masjid, min bimana fi, walau minal masjid senjat iku indal masjid, li adna wardin karena asor-asore tujuan, kata bidin kaya dene ngalap adem, karena kaya dene ngalap adem, jadi rupanya panas, akhirnya lamun berujudan kan, enak adem, ya ora apa-apa mau kan, ya disukas tu, ha, fil khurwa, tapi ya lamun ada di masjid terus ini tempat terbuka. Li anna hudin kata bidin wasianatin thawbin lan ngeraksa pakaian minat danasi saking kotoran wal gubarilan bedung hingga kansil beti nalikane nyapu umah wa guslin lan adus wa robiung halti kaping papane syurut iku ma'rifatu duhuli waktin iku ma'rifatu duhuli waktin ngawurwi manjihi waktu sholat yakinan kelawan yakin audhunan atau kelan penyana. Jadi faman mangkuti sapa ngelamun itu sholat sapa man biduniha kelawan ora ngerti kelawan ora ma'rifati duhuli waktu sholat bidunia kelawan ora ma'rifati duhuli waktin lantasi kama ora sah apa sholat teman wa in waqa'at senjan tuniba apa sholat tunibe mau fil waktu indan sejore waktu ya anal ibarat karena sudah kan dianggap fil ibadati indalam ibadah iku bima kelawan perkara fi dhonnil mukallafi indalam penyanaan yang mukallaf wa bimalam kelawan perkara fi nafsil ambi indalam nyatanya perkara wa fil mukudilan indalam piro-piro akad mu'amalah iku bima kelawan perkara artinya wa fil mukudilan kan dianggap indalam piro-piro akad mu'amalah iku bima kelawan perkara fi nafsil ambi indalam nyatanya perkara faqad harimu jadi fa waktu duhri makni waktu duhur iku min jawali samsin ila masiri dhili kulli syai'in maring dandine saben-saben ayangan sewiji-wiji iku mislahu padane syai' wero dhilil istiwa'in kang seliyane ayangan-ayangan waktu pancet ay adhili tegese ayang-ayangan lil wujudi karena wujud indau indal nalikane istiwa in wujida lamun ditemu opo dhilun in wujida lamun ditemu opo dhilun wasumiat lang diari opo sholat bidali kalau kon duhur di anha karena sedene salat iku awalu salatin kawitane atawa di anha karena sedene salat duhur iku awalu salatin kawitane salat dhuhar kang pertela opo salat fa waktu asri maka utai waktu asar iku min akhiri waktu dhuhri habis saking akhiri waktu duhur ila ghurubi jami'i qorsi syamsin tumekamari sekabian surupe sekabiane bunder-bundere sengenge fa waktu maghribin utai waktu maghrib iku minan hurubi alisagi surupe sengenge ila maghribi syafaqi tumekamari surupe mega al ahmari kang abang fa waktu isyain iku min maghribi syafaqi alisagi surupe mega abang qala dawu sapa syekhuna wayang bagilan bagus lan sunah apa nad buta akhiriha ngakhiraken apa nad buta akhiriha sunae ngakhiraken salat isya li jawalil asfari maring ilange mega kuning wal abjadilan mega putih hujan karena ngerasa min khilafi man saking sulaya ulama au jabak kang majibakan sapa man dari kae mung konon takhiri di jawalil asfar wayang tadulan dari dawa opo waktu isya ila turi fajr tu mekamaring metune fajar asodik wa fa waktu subuh maka utai waktu subuh iku min turuil fajri awis saking metune fajar asodik lal qadidi ora fajar qadidi ila tului bang di syamsi itu muka maring metune sebagainya sengenya wal asru te sholat asar biaya asar itu sholat wusto sholat pilihan lisi hati hadisi karena sohehe hadis bi kelawan sholat wusto jadi fahiyya makri sholat wusto itu afdolul sholawat ilui utamanya piro-piro sholat wajah lihalan nyandingi ing sholat wusto apwa sholat subuh tumal isya umuli sholat isya summa dhuhur li salat dhuhur summa maghrib li maghrib kama kaidene kaul istadharu kan amri mertelakan ima sapa syekhuna minal adillati saking pira-pira dalil wa inna ma faddun al pesne ngunjuaken sapa ulama ngunjuaken jamaah ta subuh ing jamaah salat subuh wal isya ilan salat isya di anna karena sebe jamaah salat subuh karena sebe jamaah fi ima ing dalam subuh lan isya ibu asyaku luih berat
iku asyakulu ibrah kola dawu sapa rafi'i kanas ana opa subuh salat subuh iku salatu adam salate nabi adam wa dzuhri lan salat dzuhur iku salat dawud salate nabi dawud wal asri lan salat asar iku salat sulaiman salate nabi sulaiman wal maghrib lan salat maghrib iku salat yaqub salate nabi yaqub wal isya lan salat isya iku salat yunus salat iku salat yunus salate nabi yunus alaihi salatu wassalam intaha wis tutup apa qola ar-rafi'i